kan diar es nawong luketaning pangandika kang saramanis wejang kamblang cetha ngalele kadur bangkit ang arah penyekti hamekat sih mring samene ngadhasih wonten madaring payahan babareng pangandika saking kadang pesen kinasih sembada meneder terimbrepun kang hormatan bapa sis mintarco. Pari purupangan juga saking katang besan kenasih akar mongko keng panggali teman untuk menjadi pun bapak ibu lagi menwanto moyono langeng cipto doyo doyo keparang tangkap pangantikan won tengah saya pun bon katang besan curung mongkok bombong curing panggali yak tisjo namung kandek won ten curoning nolo Pari paksa yang mangke keparangan yun kungan bila pun kang kormatan berunggan won ten pun bobo haji warsono twijo hati suwarno Wancika sumanggaaken jumeneng saking nyeripun Bapak Haji Warsono Dwijati Suwarno kaapit-apit dening Bapak Ibu Legimin Min Pantomayono. Wancika katur nyeripun Kang Peniji sumangga